Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing kene kula lan kanca kula menampilake video drama sing berjudul Terlambat Sekolah, Jarang Ngumpulno Tugas lan Make Up ing Sekolahan. Perkenalkan, nama saya Iftitah Diana Zulfa, nomor absen 1. Perkenalkan, nama saya Muhammad Irfan, absen 37. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare anak-anakku? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah baik-baik saja, Pak. Sakurunge mulai pelajaran, Bapak absen dhisik yo. Baik, Pak. Sing masuk, sing ndak masuk sapa ae. Sing masuk 34 anak, Pak. Lan sing ora masuk ana loro, yaitu Fitri karo Alan. Sing Alan, Alfa, Pak, gak ana keterangan apa-apa. Tapi sing Fitri izin ana kepentingan keluarga. Walah, yo wis apa. Surat izine Fitri ana ning sapa? Surat izine Fitri ana ning sekretarise, Pak, wis dicatet mau ning jurnal. Lan ana ning meja guru kuwi. Oh walah, iki ta surate Fitri. Buat Bapak baca dulu ya. Wes Bapak dan absen yang diane. Baik, Pak. Iftitah Diana Zulfa. Saya, Pak. Nabil Hamzah. Hadir, Pak. Wes mari tak absen sampai Bapak yo. Nggih, Pak. Nggih, Pak, kula wingi-winginane jarang mlebu amarga ana kepentingan keluarga. Oh iya wes gak apa-apa. Bapak saiki udah ngasih materi rumah mau lagi tugas sing winginane. Maaf, Pak, sadurunge kula gak gawa bukune amarga kula mau budal sekolah kesusu wedi telat. Kau niki yo apa? Kau akeh alasan. Sekolah wes gak tau mlebu. Nggih, Pak, kula ngapurane sing akeh. Kula encen salah. Lan kula bakal nerima hukuman apa ae sing Bapak kei ning kula. Bapak udah pengen roh alasane kon. Sing penting tugas winginane kudu selesaikan sampai segera. Duh, rek, salah aku dak bawa bukune. Nggih, Pak, bakal tak marikno dina iki. Sadang punya tugas masuk kelas tempat tok. Cek lawang dek jalan macet. Ya apa maneh? Kaya awake dak tau telat ae mesti dek kelas. Pak, ya aku koyo ngene. Mau ngapa kan mau kok yang mau jam dewe? Kula kurune diarani kon. Enggak, Pak. Lawang aku lho meneng ae kok. Ojo acem-acem nang gurune. Wedi ilmune dak barokah. Nggih, Pak, kula ngerti ngapurane sing akeh. Poinku 160, Pak. Wes ngerti main 200 poin ya gini. Sefek apa ya kon? Endi ana aku make up, Pak? Lawang aku lho gak gawe make up blas koyo ngene. Iki sing diarani make up. Apa ora iku? Lawang jelas-jelas raiku wis gak gawe make up koyo ngene diarani gawe make up tok. Tak apik no tisu yo.
Tapi hapusen make up ku. Gak usah Pak, ora perlu. Suwun. Hapus deh ini, opo hapus deh kesuaan. Nggih Pak, tak hapus saiki ning kelas. Endi tisune? Nyok cobon deh ngarep. Tak kandani yore ne berangkat sekolah atau make upan. Baik. Kon ketika ne ketahuan make upane tak boleh sesuaan. Nggih Pak, kula gak bakal gawe make up maneh ngapurani. Wes, saiki lanjut pelajaran, jangan buat make up toh. Baik, Pak. Jam piro? Ngapurane Pak, jam pelajarane sampean wis entek. Iya toh. Oh iya wes. Bapak akhiri dulu ya. Pelajarannya lanjut minggu depannya lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saatnya istirahat. It's time to have break. Saatnya istirahat pertama. It's time to have first break. Wes bae istirahat rek. Ngelak aku ngombe kah? Elah kok ya. Oh iya, rencana tugas saya wes daripada keluyuran yang jopo gak jelas. Tugas apa ya sing durung tak kerjano? Sik tak delok. Oh iya, tugas iki. Coba tak kerjano saiki daripada aku akeh tugas mana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa Bapak kok balik rene maneh? Walah, nggih Pak sepurane. Aku mau ngerjakno tugas, jadi gak delok HP blas. Oh ya wes, ndak apa-apa. Bapak izin ngambil barang dhisik yo. Nggih Pak, monggo.
Terima kasih ya, Bapak sudah CP barangi. Nggih, Pak. Oh ya, ingat pesan Bapak, belajar yang giat. Nggih, Pak. Suwun.